arek duwe bojo ayu nang dodo marai sesek. Jaluk kulkas, jaluk kul buntek, wis gak karu-karuan. Yalah, mbok. Sengengene metu teko wetan mulon dadekno asrining sesah awangan timbangane dolor peno keluyuran sing penting ayo golek sandang apangan. Bapak ibu dawuh laku sing utama iku sangumu ana alam antunya sregep nyambut gawe iku kewajiban kita nek uripe wis kepenak jok lali bales putih wong atuh mula kita edolor ojo sembrono ayo padha digugu walinge wong ayo padha dieling-eling ojo sampe dilalekno sebab wong tuwa mono pepunden kita tapi sebagian ana sing terlalu pituture wong tuwa gak aku malah sing ngandani tambah diguyu dianggep kuno wong tuwa gak maju omonge wong tuwa mono dolor iku akeh benere supaya anake jujur tindak aku ne mulana cek gak sampe kliru dalane nglakonono sabar nrimo temen welas sak padha padyan ayo hey so hey pisan gas yo jos ayo rek timbang nganggur padha joget rek ayo rek
pokok aja mepet-mepet bebekku dhewe senengane nyetel kaset oleh joget anak iki dean sampe cemen mlaku ngedol terus mlebu nang gang 5 kepethuk areke atine rumangsa lega arek ditari jaren jalukmu ya apa aja mamang pokok aku sik nyitak foto iya sing penting pokok arek ngomong tresno dadak areke jaluk ditukokno clana jok kuwatir clana ae regane pira jok kuwatir mene ae tak kreditno jok kuwatir wis kaya nyicil singitan ya ya rejekine awak nek wis kadung ngucur nguber arek wedok dadake kecemplung sumur nek pacarku pancene rada lumayan ngomonge jare dudu anake wong sembarangan kenal sepisan moro-moro ngajak kawinan bareng tak rabi dadak anake bakul dandang apa wis namung semanten sairan kula sae lan boten borong kareso ditinggal awe-awe grup sawong kaleng Surabaya panggon nane suaraku persis cak Mus Mulyadi monggo didung paling aku ya nomor 12 rasane cuma ya aku ki seneng karo lagune Cak Mus Mulyadi ku seneng mulane saiki aku ya wis persis lah pokoknya cuma ana sing rasani nek suarane Kartole ku sair kaya Nano Romangsah tapi ya sing nomor piro alah wong jaran mau nyambut gawe kudu mikir kadang-kadang soro awak gak mikir ya ono nyambut gawe awak gak soro tapi kepikiran terus ya aku iki wan kadungake ati tak semir wedi salah kedaden aku nang kaya tanggaku dhewe pinginane yo wes ya mergo ya iku aku wedi iku cuma lek koncoku tak andes iki sekarang ketemu lagi dengan saya iya bayanglah mas tahun 71 nok Malang tahu kepedhuk saiki kepedhuk maneh pancene wong gak mesti kadang-kadang ya kumpul ya enggak cuma lek terus kumpul terus keadaan rendeng dek mesti rada nyengkre ya aja ada ya ora wetengi tambah sak dandang soale wong awak dhewe ku obyek akeh iya yang penting iku pikiran hidup iya akal akeh mbus ngakali kanca mbok ya apa kok iya ajene awak dhewe kanca cek gak remek ya apa omahe wis wanyer ban ya omahe ditingkat iya tapi iki sik awak dhewe ku arek-arek kan sik padha tak suntikno kabeh lha kenapa lak ngono lah munggah nang taji ya bener pancen tapi yo pancene pangane nduk kono ya mari tak suntikno mari ngono tak potong nek gak bangkrut ta iya kanca wonge lak duwe lak perhitungan ta selain iku awak dhewe ya mengolahragakan masyarakat waduh ya wingi mari bal-balan oh sing nduk Kertosono iya jare 32 lho sing mlebokno pisan sapa awak dhewe oh sing mlebu nang gone dhewe iki ta mlebu nang gone dhewe ta sing ping pindho gak nyejo sapari makane iki terus gak tak jak iki
Wong dhek saiki uripe wis enak, wis dibangun. Saiki lak karo balung bendo iku ah. Oh iku wis pendeke ngalor loro ngidul wong loro. Kaya laron brondoli lah pokoke wis. Iya apa? Saiki objek menapa ae? Awak dhewe objek wis ya lumayan. Besi tua gelem. Loh, awak dhewe kok besi tua ya. Loh, baik, pekerjaan saya itu tidak terlalu berat tapi hasil. Iya, ya apa? Gak soro cuma Ya, gak hasilnya soro. memuaskan. Peri. Memuaskan peri ya sih. Loh. Peri kanan. Loh, ya apa gak Bagian peri kanan. Ya kupingmu paling dublek gak kumpul aku. Kan gak tau kumpul suwe paling gak mata kerungu. Tapi rupane sing pelat iku peno kok. Wong mburi gak ono kanan mek peri tok. Lah iya. Lah lek kanan nduk banyu urip. Peri kanan. Oh, bagian kantore nduk ndi saiki? Loh, ya apa lah gak ero ta. Lah ya kok ndi takon ben kapan-kapan perlu Greges takon. iki apa? Loh, Greges pinggir ndi sih kok aku bingung gelek rono gak tau Sing ordinir Jamal. Jamal. Jamal sing mlaku ae. Ya iya pancen dia bagian jalan pancen. Oh, bagian kepiting iki. Iya lah. Awak Oh, dhewe. kuwi sing golek pemasaran iku. Ngono. Tapi mlaku apa dimot motor? Sapa? Ya, Lah, awak dhewe manggon. Oh, mangga. Iya nek ngono. Jamal sing ngusungi. Jamal sing gawa ngalor ngidul kok. Kon gak tau diparani ya kadang-kadang gak butuh Iya. Isuk. Piro papat oh 1500 Mas. Iya. Biasane ngono ya. Engko karo digodhog mateng ya melok mangan. Oh, bagian berikan kantore pinggir ndi sih? Lho yo greges pojokan iku tapi ya jam 1 bengi kadang-kadang jam 2. Lah bukae lek kantor lek awan nah jam 7 sampai jam Lah, apa? 2 lah iku kok bengi. Gak ada kantor. Lah ya apa? Mancing. Wah, lah mancing lah. Mancing. Mulane kok anggotane Jamal barang. Lho, kadang-kadang yo anu kal gedhe ngono, ketimbul biasae tak delok anak ketimbul. Ya biasae tak anggap biasae ngono. Ya apa? Ya biasa iku. Kuning-kuning biasae bareng tak cekel-cek kupluke arek-arek. Oh, penake tadi masih mancing gak apa-apa, Cak. Sing penting nyambut gawe gak nganggur ya. Iya. Pokoke lak koyo. Lho, saiki objek apa liyane mancing kan? Ono. Kon gak ono tim-timan. Lah, aku yo ngetim cuma iwake sing gak ono. Oh, penake tim-timan. Ya gak apa-apa ngene, mben tak jak gelem. Hah? Tanggal 12. Nyarang. Nyarang udan. Tim-timan tak gak bolomu 5. Lho gak ngono ya tak sesel-seselno, gak apa-apa. Sing penting lak rukun nang, lu Iya, dadi tapi siji. engko figuran. Lho, Penjejel. lha masih figuran tapi lak bayarane dicilikno. Iya iya. Kon iku. Ngene ya apa? Aku duwe motor, wis iku ae gentenono mari ya. Lho, Eh? lah kok iso tuku Lho, motor ya Lah apa? bae ge momot iwak-iwak, ge momot pedeng Wong bareng. mancing kon niku lho, kon niku masih ngono wong mancing kon tuku motor kon niku. Lho bek menawa perlu gawe ngangkut Jamal, barang ngono kan penting ya. Bek ono Jamal dengkleh lho diangkut ngono lho. Ya tapi pancen awak dhewe ndolek anggota sik niki wis ana wong kira-kira ya Apa? 36. Lho kok akeh temen. Lho tak sebar luaskan. Wah. Iya lah mbok menawa ana dobel kadang-kadang lak ana Mancing double. lho tim-timan dobel iki. Iki mancing tak tim-timan ngomong gak karuan iki. Ngono kan bagian ana sing masak. Selari lemu lho model gak karuan ya. Karo-karuan ya apa Wis ngene, lek wong mancing iku pakanane apa sih? Ya makanane ya gak mesti ya. Kadang-kadang ya tak dolekno cacing. Wah. Mulane awake geli lemu rek. Wetengi sakmene lah mangane cacing. Lala apa aku mangan cacing iku? Ayo wong mancing pakanane apa? Ya cacing iku. Lah iya. Wah yo enteng rek, masih oleh beras teko kantor gak sampai kadang didol maneh. Lah apa mangan cacing? Mang mulo ngomong mbek mantune biun iku. Kok ngono. Wis. Ngomong sing enak ta. Lah apa nyandanan jak wong suwek anu, wong tuwek iku. Ya terang-terang nek dadi aja disetel mertuamu. Gak anu, peno pakane wong mancing lho apa sing genah ta ngomong iku. Pakane ta? Lah iya pakane. Lah ya pakane cacing. Wah, lah koyo manuk perenjak ae rek. Lah ngono iki apa kon iki? Lah dadi bendino lek timan ngeduk-ngeduk ngono ya. Iya. Ya Pak. Gak ngono kon iki yo sing kon maksud apa sih lho kon iki? Lah iya pakane wong mancing ku apa? Sing mancing. Sing mancing ah? Iya. Biasa rek menungso ya. Apa? Ya makanan yang bergizi. Lah iya apa ae? Ya Sego. iwake ta. Ya sembarang iwak apa Kaya sego. karek ndelok iki rupane soto rupane iki.
soto. Mang jare cacing. Jare cacing. Ya kait iki melok iki soto ngono. Kok melok males go bungkusan. Mulane ngomong barek wong sing hati-hati kadang-kadang ngomong ya bener dikisaleh ku ono. Dadi kudu teliti bener. Masih nggawe kwitansi barang iku kudu tanda tangane. Dadi engko kliru bengi tok pasawan gak teko. Masih teliti ngono jarene numpak motor donge ya mlaku. Lek Sokran iki tapi gak tahu gelem nyambut gawe soro-soro iku. Pikirane urip kok. Sing wedok soal marung. Lho. Oh iya sik wedok Ya marung tapi sing ngutangi kanca dhewe. Gak apa-apa. Keren. Lho ya. Sang nglumpuk no kene rek. Iya. Iki bagian perikanan. Kon lek gelem golek urang bagian ngempet-ngempet kali. Pokok betah seluruh kon dadi anggotane. Lho temenan ta, Cil? Kon iki bagian perikanan ta? Lho ya apa ya tapi terang-terangan. Apa? Kon iku ya aja sampe meripat kudu awas. Soalnya aku terang-terangan wis ketok nek iwak lele ku wetok ireng gedhe wis ketok iwak lele. Terus cekel? Ya tak cekel cek sepatu ya tiba. Bengi lho kadang bengi ya rek. Iku gak awas iku. Mulane ta saiki nek dolek iwak iku aja nang nggone kali. Gawe tambak dhewe ae, Cil. Iya. Omamu iku lak ono mburine tanah sing aku iku apa sing klowong iku. Klowong ono pisan iki. Klowong kok diklowongi ya. Lah iya. Kedua ono Sumurmu iku lho ilang ono. Arek iki ngomong celewa-celew garo nek direkam ta kaya gitu. Sumurmu kailang ono gawe tambak. Lho lah aku terus adus ndi? Lho wong adus kok repot, Cil. Yo adus yo tambak kono ngombe nduk tambak kono lho. Lah iya. Kok kalah mbek sapi. Lah iya. Awakmu gak tau kumul trimo. Hah? Ngomong kok iso. Wis nyambut gawe melok aku nek ngono Iki lho, melok iki lho. Aku nek nggone Lek bengi mancing lek awan melok Sokran. Wis Lah awan nyambut gawe apa? lho Lah, aku apa? nang nggone pengairan. Bo pengairan Oh. wis cocok bagian mancing pengairan. Kene sing ngempet banyu peno sing seluruh ngono lho ya. Ya tapi nek banyune mampet iwake gak ono lah. Apa sing tak pancing? Lah ya gak tampet ketok awakmu sing selurup Cil kon niku. Ayo mancing membutuhkan banyu sing tenang. Saiki ketok carane lungkut. diatur karo Sokran diempet peno seluruh. Mari peno seluruh dibuka, buanter tadi. Wis enak. Glundunge banter glundunge. Kopengmu seklebon banyu. Durung klebon kene gak patek krungu. Gak aku saiki nang nggone pengairan. Lho temenan ta? Lho. Anu kantor ini dia. Lha Jadi karuan. Kantor nang omahku. Wis langsung dak situ nang kono. Sebelah warung nang mburine iki apa? Kantorku. Oh, dadi pancen nggone ombo kono kok. Lah iya. Iya. Pengairan apa sih? Dodol banyu. Tibae wong loro padha gendenge dia. Ini Ngomong dodolan di luar. banyu ah. Dodol banyu. Alah megel. Lho, ambak nang ngono sampe tol piro kan, Cil? Larang Gil. Nang ngono piro sampe, Gul? Nang konmu. Selawe. Lho iki siji. Lah ya apa rek? Iki- Dodol banyu sampe ku selawe. Selawe. Iki larang banyu asin. Loh. Banyu apa biasa? Iya iku, banyu biasa. Oh, banyu tawa. Lah gak banyu tawa, banyu Sumantri ya. Wis kadang-kadang ngono banyu se. Iya. Lha apa banyu tawa nang Sumantri kon? Lah kono nek dodol piro? Heh? Nek dodol piro? Lho 75. Lho ya apa rek mulane kon niku? Sak gembrenge sak mikulno pisan. Lho. Dadi si gembreng-gembrenge didol ya. Lho lah apa bleke didol aku lak ndolek blek maneh. Kon niku. Lah terus kok iso 75 iki ya? Lho 70 sak pekul. Wonge mekul dhewe. Oh, wong mikul dhewe. Iya. Ya ojo larang-larang. Lho 75 iku murah nang ngene dukuran hari ini kon niku. Iya, Kok tapi nangel banyu. nek peno iku dodol kelarangan gak payu. Sesuwe nek dodol larang-larang seneni Iwan lho kon. Yo. Bareng pancene bener kon nek apa iku nek kapan krasa larang ya. Iya. Kata tanggaku gak ngawe banyu nang nggonku ta. Nandi? Gawe kumpul dhewe pancen. Malah bangkrut aku dodol banyu. Lah lek perkara ngono ngumpa banyu lah iki kancil masih perikanan tukang ngumpa iki. Iya Pak kumpan. Iya kan iso Lho ngumpul. ngumpul pokoke awan iso. Boleh bengi. Nek bengi awak dhewe kerja. Lho kerja. Lho diomongi ya Mancing. perikanan iki. Oh perikanan yang mancing. Mancing. perikanan. Lah Iya, iya. ali ngumpa tukang tambal ban. Ono iku. Kan ndolek iwak aja iwak cili-cili, kesuwen. Iya, mancing wak lodan. Ah, Lho. gede pisan. Raja Mina. Ngono lho. Sing luwe enak maneh bajul. Enak, tapi aja kondolang bakron. Lah apa? Lho aja. Kono wis ana dulure. Kok iso ngomong ngono ya tau dikek jaket ngono kok. Jaket abange balekno ta. Tipe lek iwak gedhe tok ya angel kran. Lek gak ono segara ya angel kancil gak tahu. Iya. Paling oleh iwak cilik-cilik iwak gathul iku dek mesti oleh. Lho nek iwak cilik nek iwak laut lor juk iku. Apa lor juk? Ya, gak tau tim-timan nang mengare arek. Lho. Lor juk apa? Lor juk ya cilik-cilik iku lho, iku jenenge lor Iku juk. concong, wak concong iku. Ah iwak cucut. Wak concong itu gede. Lah, lah mandi di laut. Lho. Lah kok mandi di laut. Terak ombak goyang buntut iku.
Kon dolek iwak cilik-cilik nanggung. Tapi lek pernah mancing tau rengeng-rengeng bareng. Lho iya Ya apa sih ngereng-ngereng? Nyanyian apa kidungan? Oh, nembang. Yo nembang. Nembang pinter iki. Ngedung nembang. Nembang nek Nek grojokan. ngedung wis suwe aku. Apa? Nembang nek grojokan. Lho lak bareng grojok-grojok ngono lah. Iya, dadi suarane banter karo nglate. Suarane iki lak ilang kalau Karo grojokan. golek mustikane wregul iku apa? Oh iya bener. Kowe iso dadi ratu. Mulane kita dibestir. Gak ngono mang mula rek aku mengak gak gelem melok. Oh iya bener Cil, pancene. Lah tapi yo mosok ngrepoti pengen penuh lak mancing lak tetep. Ya tetep tapi petuk konce kono. Petuk konce kono untunge. Lah iki kartole wis nyambut gawe ta? Wis, aku Nyambut gawe apa? aku. Heeh. Ya biasa iku. Lho biasa lah ono ah. Aku Biasa nyambut gawe apa Pokoke takokno. nyambut gawe iku sing bagian tegese listrik aku. karuan. Listrik karo weteng nduk kali lho sing dicocok-cocokno. Yo me padha saingane iki wong golek iwak ya. Oh, makane kono liwak mata-mati aja liwak. Kena setrum. Iwak disetrum disen bekali. Mangkane rek pojokan iku bolak-balik iwak cuwil cilik iwak guwadul tak cilik. Mati, cilik tak kelompokno cek gede, seminggu pisan berarti tak pancing. Terus? Oleh terong dino wis kadang gledak. Ya kena setrum iku. Ya iku golek selane tanggal aku lek nyetrum ngono. Oleh tak agak sele tak setrum ngono Kalau lho. tangan mojo lebono nduk kali kono. Tapi- Setrum pisan kon. Dulur penolak sugih sih. Heh? Dulur pernah sokran Iya yo. tapi Sapa aku dulure? dulurku pancen. Aku masa dolarku iki. Nah, mereka dulu. Iki dudu dolarku iki. Takono. Sokren tonggo iki tonggo. Sokran dulurku. Wah, tak kablok kon kuwi. Sokran sapa? Kon kait kabeh dulur aku iki. Sokran sapa sih? Wong kan kanca kaji kon ben jomblang. Dudu sokran peno. Ah, sokran sapa Nolak maneh? Sokran umume sokran putra ya. Nah, terus apa? Eh? Lah ya Sokran Putra. Iki sokrane Paimo. Eh? Sokran wae mo. Ya Sokran iki loro. Penolak Kak. sokran ndoko kupang saiki. Oh iya. Iya, saiki sokran banyu urip. Lah aku biyen Sokran Petemon ngono. Terus kalian duku kupang. Lah iki Sokran sama banyu urip. Iya. Ya jadi pedhokno aku rek. Dipedhokno aku sesir aku merono iku. Ya tapi umumnya sokran silem, mbak sokran gak silem. Oh iya, nek ngono iya. Tapi pernah ndur-ndur sugih lha apa pernah katik mancing-mancing isin-isin no. Dulurku mlekine nemen ya. Lho ngono ta? Ya iya, nek ngurono ngono tambah takon rokok. Ditakon kok sapa? Dadi mang ya kono anggere aku teko takon. Anu Dik gak nggo rokok. Dadi aku anggere terepno ya rokok tak sake dhisik. Sawatan kok sae dhisik. Iya kanggo cacakku. Ya kayak ono didikan. Jadi masih dulur jok sampe ngising-ngising dulur. Iya. Cak, baiknya begini. Begitu. Begina. Kok gimana? Begina. Lho rek. Ya apa ya apa? Pancen arek-arek iku nyambut gawe niku tegese sik. Ya papan ta wis elek-elek nyambut gawe. Situasine rumah tangga iku sik Sik dalam kisruh. keadaan mengambang. Rontok ta? Nah, rontok. Ini saya selaku teman Oh iya. akan memberi pengarahan. Semoga kedua orang ini bisa Diterima. Cek ta, kan iku apa diterima iki? Oh iya diterima rekaman. Diterima rekaman bener Cil, iya. Ngomongnya titik jangan anjlok iki aku krasa. dari teman-teman yang belum bekerja yang tidak sesuai dengan bakat Anda. Iya. Semoga arwah Anda bisa Nang arwah kon iku. Kon lakar menapung kanca, ojo ngono ngomong jelas ayo tak tapung rek. Dadi bagian perkalian wong sing akeh ngluyur nduk wali ngono lho. Tapi lek kono lek ta. Nek kon niat napuk kanca ya tapuken ngono. napung. Napung sakane Arek tapuk. iki gak tau ditatar. Sakane napuk. Sokran mbak dublek arek iki. Wah, napung kok napuk. Krunguku lho tapuk. Lek anu dolen rono Cak ya? Iya. Ya, dolen rono ya. Iya. Lho kono omahe, omahe ngale saiki. Kalian sih. Lho, ya kedoro kon. Kedurus. Waduh. Endi? Durus. Omae. Kena lama tah kan niku. Omam iki takon omamu. Omaku Kupang Jaya Gang 1 nomor Kupang 2. Jaya. Ya, oma penolak tandes ta? Tandes kidul apa lor? Taris kidul. Lho, iku sing kidul kok muni lor, sing lor muni kidul ya apa sih? Soalnya sing ngomong gemul. Embul sapa kon kucil lho. Karo iki. Karo iki. Sing ngomong embul kon. Ya Cak tak dongakno rezeki menake ya. Iya. Ya aku ya ngono dongakno engko kepethuk maneh kapan-kapan lek oleh kaya ayo anu Karo dinan ta? pesta, ayo Iya. pesta ya. Iya iya. Iya, kan jalur sangu ya. Hah? Wis tak tinggal sik. Hah? Ya, Kok tinggalan di? Lho, Lho. ya Kembang Sentul. Lho kok kembang sentul kon ngulon aku ngidul ngono ta? Iya kon ngalor aku ngidul ngono lho. Ngalon ngidul lah. Iya. Nang omahku kulon arek. Lho gak ngono, kok teko nang omah temen. Oh iya. Ya. Jam pira? Lho pokoke tak sediani iwak.
Ya, Temenan takon. ya apa aku tahu ngomong selawat ya apa kon. Iya. Wis gampang ya. Didol ketemenan. Oh iya. Iya. Gampang sego mangani wak Iya, tok. dong ngomong teko gak teko. Iya. Iya, babakan jam 11 teko jam 1. Nah iya ngono ki apa? Lah apa? Padahal numpak apa? Saiki numpak apa kon? Kok mlaku ae kon niku? Gak mlaku ya apa rek. Sakno rek selare sobo kalu awake mbuk-mbuk. Ayo lek kono. Ayo Cak, aku tak mau. Oh ya boleh bar. Ayo bareng ta? Iya, ayo. Nyambut gawe tak pikir-pikir pancene jodoh. Nyambut gawe ngerombeng bolak-balik celanaku dhewe sing tak dol. Wis saiki nurut wong wedok pancene tepak pisan. Mangan gak mangan apa jare iwak. Pancene bojoku pancene mbuh turunane welut mbuh ya apa. Ngrunding kok ngejak dodolan iwak pancene jodoh pancene. Ya apa iwake dikulak sore esuk entek. Tapi mungsune gak ero nek bojoku iki nek omah iki duwe mungsuh dalam selimut. Lah dodolan iwak kok simpen kucing. Apane? Gak sedina suwengi liri-lirian terus sampe kucing. Lah ngene iwak entek jarene perkara didol, gak perkara didol dientekno kucing iki. Tapi wong wedok sih nek gak dituruti ya muring-muring. Kucing tambah suwe tambah akeh aku masalah. Mestine kucing cukup loro tas siji senengan sampai kucing 15 jarene. Ya apa dadi aku pancene dimaru kucing ae apa iki. Wong wedok pancene sembuh aku ngrasakno iki. Jam pira itu ngono teko ya. Waduh. Kan di sandalmu? Hah? Teko. Sandalmu lho ndi? Kok sing dilirik sandal sih? Gak takokno laris enggak Lho pancene ku perkawinan kan tak gaweni sandal kon. Alah, sandal peniset ae kok takokno ae. Iku kanggo niteni aku nek kon teko iku krungu sandale berarti bojoku teko ngono lho. Ngerti? Amben sampean mele ku biyen apa kok iso sisian lho. Sese 37, sese 40. Oh, sok keliru. Delokan dhisik ta? Ya boleh gak keliru wong nyene aku situ njogo kok ngono. Ya apa? Wong peniset kok iso dintetno iku lho. Lho jarang ora peniset ndit-nditan. Gak ngono nek sampean gak tau ngeterno aku. Eh? Kok cik wong wedok dipelosoro, Cak. Waduh. Omongan tekan dikeke cik. Omongane lho sesuk dodol iwak kok maju sih omonganmu. Ya apa wong pergaulan bebas nang pasar. Oh iya, pancen nang pasar iku pancen rame kok. Iya. Kuburan sepi. Tapi pikir aku iki bingung nyeluk sampean. Aja bingung. Lah iya tak celuk Cak iku sampean wis tuwa. Tak celuk Pak kok kaya bapakku ya apa sih enake nyeluk. Iki lho sing gak enak ya ngene iki. Makmu lah sampean iku magak oleh aku ku magak. Aku wis ngomong kono aja nang pasar, nek nang pasar saingan berat iki mesti. Apa? Sampeyan ku curiga mek sapa? Ngetok klopo iku ta? Gak dodol klopo pokoke wis aku ngerti dhewe wisan. Balik-balik kon sawat-sawatan terus kon nang pasar kon. Sawat-sawatan opo? Lah sawat-sawatan opo kon aku gak kentak sawat dhewe kon lho. Lho, kok maling ngancam?
paham. Kon niku nyadodol ta nyet ngumbah motor lho kon niku. Sampeyan aja salah paham. Sawat-sawatan niku aku nyelit timbel. Jadi nimbang iwak iku lho. Tak uncalno. Timbel. Iya. Nyelit timbel kan iki. Gak ngono kok dodol iwak sakmono suwene iku timbel nyelit terus kan. Ya gak kober tuku lah sampean wong lanang ya apa? Pancene sing enak ya ngono iku pancene nek. Gak kate bondo nyelit terus ae ya. Ha sak ngapane? Ngono ya sik rewel ae. Rewele. Ha wingi lha apa? Greneng-greneng atik kepengin sepeda sing iso muni. Aku iki dipoyoki tangga-tangga lho. Sokrane iki uripe sajoke dodol iwak iki enak. Sepedae gak tau muni blas. Dagangan ket maju ae ono sing dijaluk. Lah kepengin muni tuh ana plembungan ngono apa? Cancangan lho sepak nek wis muni uduk-uduk ngono. Dadi mangane dikae pelembungan nang arek bayi apa cek ngono kecepit lan nangis. Omonganmu iku Model anake sapa sing ndek ngono? lah kon iki sepeda iki muni mosok gak ngerti kon iki tak semoni. Apa? Tak semoni dek cek timbul perasaanmu. Ngono. Ngono lho. Ya gak kurang-kurang aku perasaan iku. Lah wis nyelengi ngono lho. Nyelengi. Lah iku apa? Apa? Lamur iku. Mur. Lah iya sesuai lak ngelompok ta? Iki iya. Aku isin ngomong sampe krungu tangga iki isin. Secara gak langsung tangga iki melok ya greget ndelokane. Lah apa kon tuku mur iku? Lah iya sesuai lak dadi Aku pengen sepeda motor ta. Lah iya nyelengi ngerti sing cilik dhisik lah sing gede diangkat dhisik duwe sapa? Lah nek kon tuku mur. Lah engko nek baut. Nah iya. Wis ngelompok sedire gak ono. Ngomong Ya sampean tuku setir usaha ore, aja aku tok ae dengkle wong wedok kon usaha tok. gak ono dek nek tuku sepeda motor nyicil dari situ iku. Langsung tuku del. Ah, bojone sapa rek? Iya ta. Sing ana alem iki kon ngono lho ngerti? Iya, tapi sing remek aku bendino gendong iwak. Karepe dhewe Ya ae. salah situ sing remek ngono lho omonganmu iku kok. Sampean kepingin Lah iya. Oh iya. Aku Kulon. Tonggo sampean niku ya apa gak isin aku. Iki gara-gara ya ono arek jenenge Kartono iku. Kamu aja kepingin sepeda motor, nek kepingin ngeluyur ya. Pingin numpak sing iso ngeluyur numpak iwak ae. Apa? Numpak iwak. Numpak iwak? Iya lah ngelunyur sih, terus gak mancati. Gak ngono aku iki bojomu ta aku iki kodhok kon iki. Gak ngerti kamu ngomong numpak iwak. Gak pokoke aku kudu ditukar sepeda motor. Nek gak ditukar sepeda motor selama iki kon gak tak terno. Wis. Hah? Gak tak terno kon. Sing gawe tuku terus apa? Lho sakonone didol ta? Dodol apa? Lho didol apa? Lah omahe apa didol? Gak duwe omah, duwe sepeda motor, enak. Are ya zaman komputer rek. Hah? Zaman komputer. Sampeyan iso ngomong ngono barang. Lho pokoke maju. Ini apa masih gak duwe omah gak apa-apa. Pokoke sepeda motoran ngono lho. Iya enak aja nek gak duwe omah ya. Lah ngono lho. Iya, nek kena rilen ku enak. Nah. Nek rilen kok kene ngalir rono. Omonganmu iki gak enak omonganmu iku. Perkara rilen iki wis aja dipikir iku. Awak dhewe kan meneh-meneh iso bangun. Bangun apa? Lho bangun apa? Bangun sing dibangun ku apa? Tanah sing siji iku. Tanahe sapa? Oh iya sih gak perlu duwe. Lancang. Tarane ku warisanmu, tarane warisanmu iku. Oh, wong warisan wis dientekno ngono kok. Wis entek. Wis entek. Wis enak ngono, wis enak ngono, wis nyatur warisan gare mangkel aku nang maratuwa ning ngene. Lho, kok semakal nang maratuwa lho. Temen nek kare nyatur warisan biyen aku di anane dadi bojoku ning ngomong, kon rabi anakku enak warisan besok akeh ngono. Tibae saiki warisane gak ono. Gak ono. Warisan manda. Apa? Warisan lak manda. Lho kok warisan kok Lah mana? ponakane bapak, sakjane warisan apa sampean? Warisan omah. Warisan ponakane bapak iku lho. Keponakane bapakmu. Wah, wis gak apa-apa jenenge warisan wis kaya ngono kate didutune pisan. Tak tinggal nagih. Nagi nandi? Kono lho, ngene Gang 3 iku lho. Kon jero wingi nang Kang Papat. Lho. Lah iya nyene langganan Wis selama iki omonganmu aku iki selama iki pokoke Gang 3 ki tak incer. Menjadi pengawasan saya. Ono apa nih sampean? Gak enak, pokoknya kon ojo sampe nang Gang 3. Lho, gak Sopo nang Gang 3 iku? Gak dijaluk ta iku langganan iku. Wis bebas nae, entekno ya ngono. Wis kan. Kon nek terus sapa Gang 3 mesti putus sampe aku kon. Sekarwan ngono wis enak gale dhuwit nek gale nagih aku. Iya wis tagih timbangane ngono. Timbangane ilang. Pengen sepeda motor tak jaluke ya. Heeh.
Temen Dik ya. Omah iya. Temen Dik ya. Ya engko ambek tak rundingno, bek ana sepeda-sepeda rosokan. Lho aja. Aku gak ngerti mesin. Tambahan teh akeh bondone iku. Dadi takokno sing ngerti. Aku iki sepeda motor pokoke ngerti ning mek busi tok kok tak kandhane. Mogok ya tak gosok sampai mencet busine iku. Oh, ngono njaluk sepeda. Wis ya engko Tak nagih ya, Cak. pokoke wulan iki lho ngarepe lho tukokno temen. Waduh ya perasaan numpak sepeda motor. Dodol liwat numpak sepeda motor. Bandung mencolot gak ero. Timbangane nglamun omah tak metu-metu kanca-kanca. Kon mah lewat ndi? Oh, bareng. Lewat ndi? Tas singkir-singkir kepetak-kepetuk ae. Lho, balik kepethuk kono. Kamu selalu saya buntuti. Lho, ala bukan buntuti aku. Aku curiga mbek awakmu kon. Curiga lah. Iya kon nang Gang 5 bareng lapo kon. Kon lek adek rono brongmu kok cukur. Kadek alismu kok kandeli bareng. Lho aku iki wedok tak ngandeli halus iki. Kon latihan ta rono? Iya biasa. Latihan band. Lah opo? Latihan apa? Latihan jalan kepang kok. Jalan kepang saiki maju. Oh kanggo hiburan ta? Nah iku apa kanggo no kampung hari-hari nasional. Kuwatir aku wis sebelah kok ana rondo ta. Ah rondo-rondo kon. Aku suwe kayuyun. Apa kayuyun? Iku rondo teles saiki. Iya mari kejegur kali nang. Gur kali rondo teles rondo sing sugih iku lho. Gak apa-apa. Pokoke kon belum rapi ditukokno kon. Wis gak kan wis kawis. Kapati anu. Kon wedi malah ngomong ngono. Wedi apa sapa sih? Ngawur. Meneh ya, meneh aja lali. Nang ndi? Meneh nang Malang. Kon nggo keranjang ya. Iki lurus sogolan. Ngawur ya kon niku. Lah apa nang malah nggo keranjang iku kon. Yo wis semangka lho. Iki semangkane sapa? Masa semangkamu ta? Semangka Tegalan luru. Kon luru nang Malang lho, nang Mojokerto kok akeh sih kon. Nyambut gawe mosok nang Surabaya tok masih Malang Lumajang lak gak apa-apa. Iya tapi nyambut gawe ku dagangan lah apa luru iku. Engko balik numpak sepur. Oh, numpak sepur mbok kon sing ngongkos ya. Wis gampang ya, tapi sing dhisik tahu sepure gandengane pedhot iki. Pedhot paling kari Marian. Kari kadek mundur. Kon niku. Ya apa iki ana duit sithik ayo didadekno siji ae. Terus dhuwit kon duit piro? Duit piro? Selawi aku. Wah, lek 50-50 ngono kan ana ta? Eh? Kon gak iso anu apa sambat nang blontang. Apa? Sing selawi sambat nang blontang gak iso. Lho, aku gak iso sambat blontang, blontang sambat nang aku. Oh, blontang sambat nang aku, lah apa aku sambat rono? Ya lek sambat ngono karep menjangan ae ya. Sambat tak loro ta iku. Di kamarno. Ono selawi kan tak gawe. Selawi, gawe. Terus aku yang duwe selawi ya. Dadi 50. Ya pamane ya selawi. Dadi 50 ambek dhuwit. Pamane teko peno selawi ya. Iya. Tak silih iki nek ku selawi tak dadekno siji ngono lho. Terus Dadi selawi wong loro iki. lho, kok tetep selawi? Dhuwit lek selawi ta? Lah ya mek selawi. Iya, dhuwitku selawi dadekno nggonmu. Tak dekonku. Dadi kon selawi. Aku nyilik dhuwitmu tak delekini selawi tadi. Lah saiki arep piro? Wis selawi. Lho kon niku nyele ta kon iki. Kon niku nyele ta urunan kon. Digawe bondo. Lah ya, Iki lak rendengan dodol jangkrik. Wah, larang kan. jangkrik ta. Iya jangkrik. Tapi aja didol pasar rek. Apa? Lho dituku pasar gak di duit diutang ae. Kon ro pasar Bang Kuning. Ngawur. Saiki opo ae sing laku pokoke dikulakno. Ojo sampe pikiran iku mati. Ajaran timun timun. Ah, cocok engko timun wuku ya wegah. Timun colong kancil. Oh iya ya. Gak kau kancil ngluthus ae rek. Iya, didane iki kancil iku berbahaya lho. Iya. Iki gak pedhuk maneh. Mulai ngomong winginane gak pedhuk. Iya, gak pedhuk kok dhek usaha liya Ren. Tapi ya usahane arek ku. Wah, akeh. Nyambut gawe nek sampingane akeh dhek iku. Iya, sampinge kok jange didol. Lah emperan niku. Tapi tas iki kok gambar kelir. Tani omah. Ayo gambar kelir. Daftarno ae. Iya sampe kulu-kulu awake gak ada. Gambar dhewe. Lho iki. Lho, tuku puas e. Puas yo. Ya apa? Gak nyambut. Sore tengah kan. Gak nyambut. Lho, wis mambeng iki. Ya rezekimu. Rezeki gede ta? Iya. Oleh lesung. Mangan lho, mangan wis mangan. Oh, iwak ngelumpuk sak pirang-pirang do. Wah, temenan rek yen. Lho ya apa sih? Aku dhewe percaya nyambut gawe iki Mancing nyambut gawe penting mancing. dono. Iya dono. Dono kang limo. Dono kang limo biyen kok omahe didol. Mau oleh
Pak Dono piye Pak Dono selamat iki. Trijaya. Lho, Sengreng. Sekon iku apa ya? kudu Amal. Amal. Oh, Jamal. Rezekine gedhe ku masih. Amal Jamal. Amal. Iya. Rezekine gedhe masih golek iwak oleh duwe taktik iki. Taktik ya? Wis pokoke kelemahan iwak iku ngerti deh. Oh iya. Dayanane apa iwak lu ngerti. Lho iya. Tapi nek kono ku nang dudu iwak, ku nang ula. Lho, menak lu kono wis pokoke wong loro tak dangno 3 kilo, iwake paling pol kolup. Sik takon iki usaha mancing kok iwak kulup. Ini temen tak lek gak karono lho aku lho. Bandeng sembarang ngono, tapi Sembarang ngono? omahku ndi, omahku ndi lho. Kan tandes sih. Ganu Kalisari gak melu Oscar. Lho. Oh, Nduk Kalisari. Tandes Kidul. Tandes Kidul. Oh, tas Gang iki. 6 nomor 6. Cuma aja sampai iwak ulo lho. Engko lek kate iwak ulo padha karo mangan kancaku dhewe. Cuma ngene rek. Iya. Mangan nggonku carane Diatur. kon seneng Bali ta? Seneng dipecel. Aku seneng papan. Kok ngawur ya. Lek kon Bali aku Banawi ya apa? Nek kon Bali aku papan ya di Bali papan. Kok iki ngomong padha luwene padha mblakrak Aku iku perlu kek mangan kon lho ya. Iya. Waduh ngekek pisan Gak medeng. ngono kon iki. Wah iya, iki ngestokno kancil iku Lho, gak ngono, bener. lah kon iki tak kei panganan padha dagelane kon banyoli. Lah ngomong gak karo-karon jare kulup. Temenan sih kon iku mangan. Ya apa sih? Iki serius lho, serius ya? Serius. Iki seri lho, iki seri ya. Maka semuanya teman yang Sri sudah penari ulah. pernah kumpul dan masih dengan keadaan Serius. Kon kok keliru. Ngomong cara Jawa keliru kok. Wis kula ndika ngono lho, Cek. Kok wis kula ndika. Kok ketambah nglembra ya apa temen nang gak iki? Beli 500 ana beli 500. Saya tak salah tekan takon dhewe mangan ya. Oh, gawe urunan tuku bumbu bae ya. Iya. Heh? Iya, terus. Iya, wis kan iki. Ngapa dhewe bujang ya. Gak apa-apa 500 sae, kok mangane akeh. 20.000, Mang. Lho, Iya apa? lho lah aja dikekno sing 20.000. Kok kan iki wong iki mangan omek kancil dhuwitku. Soale situasi nang arek iki omah ya sik koyo ngono. Isane ndok apik, Iya. ndok omah kono mari mangan enak, caetak anak warisan lho. Oh, warisan iwak. Iya. Warisan iwak. Lho, warisan duwe. Oh, duwe. Ya pertama ya awak sing jedul awak dhewe. Lu sing dijedul. Jedul warisan iki. Ah sing dijedul. Jadi didol wetengmu ngono ta? Iya. Wis kono iki gelem mangan ta gak? Kok mangan nang arisan. 500 ta gak saiki? 500 lepes ono. 500. Lho. Wis apa ta? Tak pikir tuku ngene, mangan tuku. Iki lho. Ya apa iki? Lah kok jaluk apa? Duwe. Lah iki lho. Arek iki kero bae. Wis digajuk 500 ya apa-apa ae. Arek kok nak bujuke kon iki aku. Temenan ya? Lho kon. Lho, Cak. Lho, bener dulure. Lho, aku tak boleh. Aku tak. Wah, iki keras iki rek. Lah iya. Iki Lho, kok sir apa sih? Kecil kok. Lho, kok sir. Apa, Cak? Kon kok kumpul elek-elek ngene. Iya, wis maido kandhani kok. iki sing sokran B iki sing ndi sih? sukran bek ya aku. Ngono. Iki sokran plolong. Iya. Iya. Iso kena plolong aku sukran putra ngono ae lho. Cak ya. Ya apa kok gak sambang-sambang nang omah. Wah. Saiki wis tak pasang bin. Ya maafkan. Maafkan. Waduh, iki sik mempertahankan bahasa Indonesia. Maafkan, tidak ada apa-apa kok maafkan. Lah iya. Tidak ada maaf bagimu. Aku iku jange nang peno iku ya Sukan Prapto. Duh. Wong tonggo kok disungkani lah. Wis, gak Sing penting perlu lah hubungan disungkan. dulur. Ono pumpung aku enak, kanca-kancamu jan rono kabeh. Mumpung legi iki. Nah, kon duwe rokok sih, duwe rokok situ. Oh iya. Wis cacak ngene iki cacak iki. Iki cacakmu. Iya. Kok ndelok cacak liyane apa? Pernah wis kenal durung? Heh, durung kenal apa? Sapa arane? Sokran. Ah, kono temenan ta. Sopo iki? Kancamu ta? Iki koncoku. Lek iki Takon sokran. arane Sopo jenenge? Sokran. Ah, aja guyon ta. Lek iku sokran asli, lek iki sorokan sing iki. Kok sorokan laci ya kon. Wah, oh. Sokran endi iki omahe? Sokran gegeren padha besok. Endi Iki Sokran omahe? banyu urip. Kamu banyu urip ya? Banyu urip. Kon arek iki gak iso basa arek iki. Gak iso iki. Kon iki sing kaya kepedho ambek aku kudu basa. Lho tuan ndi kan aku. Lho. Tuan ndi? Basa masa mergo tuwa ta. Lho, jare biyen ngidunge belajari bareng. Iya, biar dipelajari Jamil. Iki cacakku. Dadi ya apa iku adat ketimuran kudu basa. Iki sapa iki? Iki Aku, Cak. anu Kartolo. Oh, karto. Yo misanane Nur Said. Jare sik cedhek mbek beno. Oh iya iya. Nyopir sakniki Cak. Nggih. Tak sokran iki arane nggih. Iya. Jangan tak sokran. Aja guyon kan. Iki arek tak klumpukno kabeh, Cak. Ah iya rapat iki. Iya, Jane Kak. gawe ludruk maneh. Iya kamit seno bareng sudah kono. Ah, kon niku temen ta ya apa kon niku? Ngomong kok begejekan iki sokran Malang gak mrene ya.
Iki sokan Surabaya tok. Iku dudu cokran. Kang ngene cek akeh sokran. Ya, iki ngene. Arek-arek tak klumpukno nang nggonku kabeh. Digawe apa? Ya perlu cek mangan tok. Kalau rezeki gede sak. Oleh rezeki aku. Lho iya. Wong ngene gak duwe gak perlu nglumpukno wong. Lho. Lah tapi sing penting kan amal. Kenapa kok mangano sing sampe semaput? Nah, wis, mangan no. Lah ngene mangan sampe semaput lah gak sida mangan aku lah. Mangan sing Warek-warek. makanan sing wareg, sing bergizi nduk kono. Dadi dihormati dulur. Wis tak dolekno iwak sing koyok penonok wis. Iku iwak blodok. Iwak apa kaya aku iki? Ngawur iwak tombro. Karep milih. Pernah dihormati dulur, Cak. Wis rono ta. Wis pira-pira dulur sing gak duwe ngurmati sing Iya, sugih. lah. matasi mangan ae lho, kari Nah, mangan iya. tok. Aku iki nek perkara dihormati ku seneng ae. Lah wong kari nyaplok ae lho. Terus ya apa? Kari nyaplok. Omongane kancamu gak enak omongane. Padahal ku kekasar nyaplok iku, kari ngelek ngono lho. Kari ngelek tok aku nyaplok. Iki ya tambah antep kon. Mas. Sing halusan ku lho, Cak Sokran B Yo lho. kari ngeloloh ngono. Tak sediane sepeda motor. Duh, iki. Iya. Wis kan tuku. Sepeda motor. Iki rek Tapi nek sedan bentuk kon Kon ngomong iki ngomong apa kon iki? Wis sedan sepeda motor seneng awakmu. Iya seneng. Tapi nek nglakon aja dilakon Gak lho boso panas. sih. Oh gak boso sih mek cacaku. Iya rek. Boso mana ta? Boso wis. Cacak tunggu ae. Janggal. Dudukane wong sembarangan iki. Panas apa? Ana wong senting. Anu. Wong kali keting kono lho. Oh, Tuturono apa kancamu ya iki? boso apa mek cacakku. Oh, nggih Gusti. Ya Gusti. Oh. Ya apa jam pira rono ayo? Ya jam 6. Nggih. Duh, jam 6 ya. Lah saiki wis jam setengah 6. Jam 6 kon iku isume. Jam 6 isuk ae. Tak dhisik turu. Lah saiki jam Iku sak sing mangan jam 6 isuk rek. Durung adus. Jam piro kon iki sing temen? Saiki jam piro? Saiki jam piro saiki? Ini jam 6 iki durung raupe. Gak. Wong papat iki kabeh susuk kabeh ngomong gak entek. Lah kancing iki lho ngomong mangan jam 6 Jam 09, jam 09. diwali. Jam 09. Wali kon wali mangan. Awan. Hah? Awan saiki jam piro saiki? Oh, jam 09 gak iso aku. Oh, gak iso, Dek. Gak iso turu. Masa saged sampe saiki jam 09 nggih? Gak iso. Oh, latihan, Dek. Kula apa? Kenapa? Kenapa? Menakno bronjong iki. Ya jam 09 ya. Jam 09. Ya tak rono ya. Iya. Iya. Kita tinggal sik. Iya, Ya, Cik. ya tinggalan. Kakon sangon ya, Bro. Lah opo wis pokoke kok mangan ngono. Aduh, njatuhno kancane iki lak sangu ta dhuwitmu mon tak ki sangu Lho, terus. aduh kon gawa. Iku aja kon delok duwe iku. Cak, bareng wis gak usah mulai ya. Iya aku nunut rek. Malah nunduk. Ya, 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 Ayo. Kon iki apa? Iki mangan tak tawuran jange. Lho, bupete ku sing ngira nang jaba ae iki digone meja dawa iki meja dawa. Oh, mangan untel kowe kok ramene koyo ngene sih. Iki mang lak kancil mbok golek apa-apa, lawan dikancing tak bledat ya. Tak bledat. Bupete dosuk. Wis ngene, meja iki ditokno mangan nduk. Mangan di sorae, mangan di sorae. Iya. Kadek kloso disosori ae mari. Wis ngene timbangane ketok wong. Ayo mangan nduk pawon ae ya. Iya ngendasi iwak. Mangan nduk pawon kena beluk rek. La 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 la. Kayak ekstra mangan. Ayo ndi panganane iki kan wis sedia takno. Wis wis. Wis sik ya kene wis. Iya. Wis iki apa? Dadi Iki Bali ya? iki apa enake? Bali ya? Bali. Kadek Bali iwak entah wis gorene lah. Wak suwene takno. Kok entek apa sih lho kon iku lho. Kilo. Oh, kate golop. Ati iki ngombe dhisik. Wis Cak. Ngombe sing akeh. Mari ngombe akeh iwak mentah dipangan nduk jero tarung. Iya. Ngono yo. Iki pertama cacakku. Cak mangan-mangan Cak. Kon kok jatuhno namaku lho. Lho, ya apa sih Cak? Kancamu kon tekakno aku tekakno ket mangkok wis tok lho ya. Sik noleo lho iringan yo. Waduh iwak yo. Apa sih? Iwak gorengan. Lho kon. Ono Karo ning Iki ngene. paling gede iki iwak tempe nglumpuk. ora golek kecap. Golek kecap. Ya, lere sik ya. Iya. Adol kecap. Ayo masih iwak tok dipangan ae. Segone sak lepek. Gak ngono kok cekake iwak irek. Akeh iwake di Mas Goni ya. Iwak banteng yo iki. Iwak benggol. Tapi arek iki anu
dipelajari dadi gizi. Ayo Nganggo gizi. Iya. Iya. Cepuangan iwak. Loh, Lho. Tuh. arek jalan Diponegoro. Ngawur ae Oh jalan. Dadakno kok rempek nduk kene kecapan kabeh. Ayo mangan yuk. Sopo iki? Ayo mam. Mesti late. Yuk ayo mam yuk. Aduh. Ngono iku wong wedok nyambut gawe nibo tangi enak-enak nduk kene bergoyang lidah. Ya. Apane iku? Apamu? Mbah. Iki apamu? Kok iso Iki bojoku. Oh bocah diguyu-guyu arek iki. Karo nek tak guyu ya mau berlidah goyang jarene. apa sih? Apa iki? Apa iki? Mangan yuk. Mani, Pak. Ayo, Pak Bandeng. Bandeng wis. Iwak, Iya. iwak bandeng. Wis, Pak. Gorene, kelompono kabeh iwake. Ayo Jepang. Ayo mangan yuk. Yo. Ngene aturane dulur iku. Apa sih apa? Ayo, mangan yuk. Yuk apa? Yuk apa? Wis gak yuk-yukan nang ngene iki. Sabar apa sih? Mangan Ono bareng apa sih? dicelatu gak iso lemu rek. Mangan jeng, mangan jeng. Jenggleng. Gak ngono ono apa sih? Dulur sampean iku aturane gak ono ya apa ngene iki? Apa? Niat torot-torot ae apa? Apa? Iwak diusungi nduk kene. Ya tapi mang sarap-sarap ono sih yuk. Sarapan apa? Iwak iki lho. Iki prinsipe yo apa? Sing lho. Iki jalanane ya apa? Gak ngono wose ya apa wose. Kok iso etek gak ero wong iwak kok usungi. Kok domno kancamu nduk kene kok gawe bancaan. Lho bener ta? Kok iso gak ero iku lho. Njugu ya ro. Ya ero aku. Pancen aku sih njugu. Lho, gak ngono. Iwak sing digoreng sak meneh iki iwak sapa? Iwak sapa ya pernah, dagang Kak. aku ngono lho. Mulane guri. Ngono ya urap ae. Karo. Iki mah ceritane apa sih? Yuk iki dodolno pasar. Hmm. Terus marung kancil mancing nduk kali ta nduk pasar. Pasar mancing kali aku bolak-balik mancing gak tau oleh iwak e. Lho nanti. Yo menggir. Mikir nanti. Yo nang pasar. Marung ono iwak nganggur Ijuk ngluyu. Ya song. kok kukuti. Tak usuh. Lah nanti. Nimbangno ana wong tuku. Kon iku koyo kucing acil. Ono iwak nganggur ya dikukuti. Sing dodol ya ngono bal-balik nimbang kentang ae. Bener iku dodol yang ngluyur ae. Wong nimbangno ana wong tuku kok. Ya aku tapi temburu de. Wah, meneh mben aja kate ngono, Dik. Wah, kon iki medhotno seduluran ngene iku. Kon balekno lek mring-mring. Balik nae, Pak. Wis balekno. Balik. Nek kira weteng peno iki. Heh. Tokno kono. Lho iku kan kabeh ndok kono kabeh. Iya kabeh. Pancen wis tak simpen ndok kene. Ya apa? Gak kena blas. Wis sepisan aja ngono cak. Iki dagangane wong, Iya. mesti dulur. Njaluk Njaluk ae dikeki. Mangan malah kecegun pergo iwak iki, Dor. Kon juku-jukuan didelok wong Maafkan. Saiki gak Maafkan, apa-apa. Pisan maafkan. iki ae aja dibaleni maneh. Yo. Iya ning. Kepingin apa nek butuh apa-apa ngomong nang dulur rundingan sing genah. isini-isini nek kon jukuan isini-isini padahal Iya. loro aku ae aku. Kono isin-isin ratune iwak.